Sutresno tukang cerita kasarasan kabagian saha katentreman mugi tansah kajiwa kasarira. Panjenengan sedaya badhe midhangetaken cariyos kintunan saha pengalamanipun sedherek Purnomo Yekti ingkang kakintunaken dumateng tukang cerita. Ingkang miturut katranganipun menika pengalaman nyata ingkang dipun alami piyambak. Monggo dipun midhangetaken mugi meranani penggalih. Sampun kesupen, like, share, saha subscribe. Matur nuwun. Lulus semea saka kutha Gaplek, aku banjur melu tangga menyang ibu kota. Nunut ing kontrakan Nelik Suyat, tangga cedhak omahku sing wis sawetara taun ngontrak lan mapan ana kono. Tekan kono aku banjur merana mrene golek gawean jumbuh kelawan kabisan lan ijazahku. Nanging golek gawean mono jebul ora gampang. Wis pirang-pirang perusahaan utawa pabrik ndak parani, ndak leboni. Ewadene durung oleh panggilan kanggo nyambut gawe. Sangu saka ngomah wis ngepres. Yen arep bali muleh rumangsa isin. Ninggalake ngomah durung genep sesasi kok wis arep bali. Ngenteni panggilan kerja durung ngerti kapan tekane. Mongko mbendino butuh mangan, butuh ngombe. Mangan iku nganggo duit. Arep rono rene ya butuh transport. Yen saben dina ngrepoti Lek Suyat, aku rak yo pekewuh. Kang Suyat sing kontrakane ndak nunuti dadi kerep ngojai aku. Neng kutha gedhe yen kegeden gengsi mesti luwe ndri kandane ing sawijining wengi. Karo ngenteni panggilan saka perusahaan mbok yo nyambut gawe apa-apa kono, tuture. Nyambut gawe apa rolek, pitakonku. Jroning batin aku benerake kandane Kang Suyat. Arep takjak nyambut gawe melu aku, genah yen kowe ora bisa nglakoni semaure Lek Suyat. Wong nyambut gawe ku ki abot, ora nganggo ijazah, mung cukup udu bau. Lek Suyat, tangga kulon omahku iki ing Jakarta mergawe minangka kuli bangunan kasar. Kang wektu kuwi lagi melu nggarap perumahan ing Bojong. Ing kontrakane sing ora patiya ombo iki dipanggoni jiwa cacah papat, limo kat aku. Ana Lek Suyat, bojone sing saben dina idir jamu lan anake loro. Mula ya krasa sumpek lan rupek. Sauger Lek Suyat ngandani aku perkara gawean, mula aku ya rada pekewuh. Ana kontrakan aku mung dadi sanggan, nimbuhi beban. Krana ngerti dhewe, urip ing kutha gedhe iku samubarang kudu tuku, mbayar, ngetokake duit.
arep nekat melu kerja lek suyat rumangsa ora ngawaki. Aku ora rasa awakku duwun nyayet. Ing desa mbiyen ora kulino nyambut gawe kasar. Dina-dina terus lumaku. Panggilan kerja sing ndak antu-antu ora teko. Ora krasa wis sesasi bunjul aku dadi pengangguran ing kutha iki. Wekasane aku ya judheg dhewe. Pranyata kabeh ora kaya sing ndak bayangake. Biyen mikirku mung sederhana wae. Sekolah tamat, entuk ijazah, golek gawean, mapan, nabung terus nikah. Lah kok jebule bareng lakoni dhewe, saya tambah dewasa, dadi rene-rene sing kudu dipikir lan diadepi. Jebul bareng tak pikir-pikir, kok kepenak jaman sekolah. Saben esuk tangan ngatung, wis dijatah duit kanggo sangu, kanggo numpak bis mini lan jajan. Wekasane ing sawijining sore nalika Kang Guntoro, kang uga tanggaku lan uga meranto nanging buka warung bakso teko silaturahmi menyang kontrakane Lik Suyat. Lik Guntoro sing biyen lulusan diploma iku nawani gawean marang aku. Gawean kang gage-gage tak iyani. Krono aku ya wis jeleh nganggur. Dadi panji kelantung sing adoh saka wong tuwa. Melu nunggu warung bakso ndri. Mumpung iki lagi rame. Engko turune ning warung. Kono ya ana nggone. Kancane wis ana telu. Piye? Golek pengalaman. Jaman saiki nek mung ngendelake ijazah semea kemampul. Akeh sarjana nganggur. Ora dadi wong kantoran, ning dadi juragan. Rak ya apik wae to. Piye? Kandane Kang Guntoro kang banjur tak iyani ngono wae. Sidane aku ninggalake kontrakane Lik Suyat. Pamit kanthi api-apian. Matur nuwun wis gelem direpoti sak suwene iki. Aku banjur melu isah-isah mangkok ing warung baksone Kang Guntoro. Sing pancen yo rame temenan. Bakso urat lan mie ayam Wonogiren berkah barokah. Tak kira nyambut gawe ing warung bakso iku kepenak. Nanging jebul malah kesele ora elok. Coba bayangno. Jam 3:30 esok wis kudu tangi. Nguripake kompor. Nggodhog banyu ing jimbeng utawa buleng. Sakmurupe kompor banjur ditinggal menyang pasar. Tuku lan milah-milih daging sing kualitase apik. Njur digilingake ing penggilingan. Yen kepengin pentole utawa glindingane bakso enak. Campurane sagu ora kena akeh-akeh. Karo ngenteni daging digiling, mesisan blonjo menyang pasar. Tuku bahan utawa dagangan sing ing warung wis katon nipis. Kaya temi utawa soun, seledri, bawang brambang, lombok kanggo sambel, sayur, kecap, saos lan isih akeh maneh.
Bali saka pasar tekan ngomah utawa tekan warung udakara jam 7 utawa jam 8an. Gawane mbrengkut mriyut. Daging sing wis digiling nuli dicotot utawa dicetak dadi penrol-penrol bakso nganggo tangan lan sendok. Dicemplungake pisan ing jero jimbeng utawa mbuleng sing banyune wis wiwit umup. Ngracik bumbu sing seger, sing sedep, lan sing ngangeni. Mari cotot utawa cetak bakso, banjur wiwit mernoto dagangan. Noto mangkok, sendok, garpu, nyapu, lan liyo-liyane. Sawise kabeh ditoto mlening, lagi kambun sego, sarapan. Warung lagi bisa dibuka udakara jam 10 awan. Dasar warung laris lagi dibuka sing tuku mbrubul nganti sing ladeni ora kobernyelehake bokong. Ana sing ladeni pesenan, ana sing nampa bayar. Ana sing kukut-kukut mangkok digawa memburi. Saperlu disai. Ana uga kang nampa kiriman teh botol lan maneka werna kesibukan liyane. Apa maneh yen ngepasi hari raya Idul Fitri ngono kae. Repote ora bisa digambarake lan dibayangake. Bisa-bisa rong dina rong bengi ora kober turu. Wayahe takbir nglembur cetak bakso banjur disimpen ing freezer utawa bok mawa es. Ing wektu hari raya Idul Fitri kaya ngono kuwi, wong sing padha tuku lipet ping 10 saka dina-dina biasa. Bebatene Kang Guntoro wis ora bisa kepitung maneh. Kerjane rekoso ning bayare uga banjur ditekuk tikelake. Sehingga mahanane aku lan kanca-kanca sing rerewang ana kono dadi rumangsa krasan. Ing dina-dina biasa warung tutup jam 10 bengi. Kanggo resik-resik butuh wektu kira-kira sak jaman. Tegese jam 11 bengi lagi bisa ngeluk boyok. Kuwi durung yen malam minggu, bisa-bisa jam 1 bengi lagi leren. Kaya mengkono kuwi saben dina ndak ayai. Kadung wis wani ninggalake desa ndri, aja dikira kepenak, kudu semangat, wani rekoso, oleh sambat, ning dibatin wae. Kudu bakoh pokoke. Wong desa kono ora ngerti loro lapane enek kene, enek perantauan. Ngertine mulih saka paran nggawa duit akeh. Kandane Kang Guntoro karo Guyu nyemangati aku lan kanca-kanca sing padha rewang ing warunge. Jaman semono melu Kang Guntoro saben dina wis dibayar 100.000. Bayaran harian sing kepitung gedhe banget. Sing rokok saben dina dijatah sak wungkus. Mangane uga kaping 4. Kopi lan panganan cilik-cilikan lajuran. Turune cukup ana warung. Ora perlu ngontrak. 100.000 kuwi mau ditampa resik. Saya suwe aku kok ya pengen duwe warung bakso mie ayam kaya nggone Kang Guntoro iki. Aku wis ora pengen golek gawean maneh. Intine rak ya mung golek duwit to. Kang Guntoro uga kandha yen pengen buka dhewe utawa usaha dhewe
aku sakonco arep dibiantu. Ya modale, ya carane ngupokoro. Mula ya banget seneng rasane atiku. Uga kanca-kanca sing rerewang ana kono. Warunge Kang Guntoro iki ora ndeweni. Tegese ana warung-warung liyane kang uga dodol bakso lan mie ayam. Lan bangsane panganan liyane sing anjrah sadawane dalan gedhe iki. Ana bakso Malang, ana warteg, ana masakan Padang lan liyane. Arep golek panganan model apa wae mesti ana lan sumadiya. Nuju sawijining wengi aku karo Kang Guntoro nekani acara pengajian kang dianakake dening remaja masjid ing daerah kono. Krana ya wis suwe anggone mapan ana kono, Kang Guntoro wis dianggep kadidine warga dhewe dening Pak RT lan Pak RW. Mula ing pira-pira kegiatan uga tansah diundangi supaya nekane. Rampung acara pengajian, Kang Guntoro mulih menyang kontrakan sijine sing dinggo turu karo anak lan bojone. Kang jarake ora patiyo adoh karo warung sing ndak turoni sak kanca. Dene aku mesti wae uga banjur bablas menyang warung saperlu turu ana kono bareng karo rewang liyane sing cacahe ana telu kuwi mau. Wengi kuwi udakara jam sijinan. Aku mlaku ijen tumuju warung. Kendaraan isih pating seliri liwat dalan ngarep warung. Senadyan wis ora rame kaya sore mau. Langkahku ndadak dadi kandhek. Nalika aku nyawang ing ngarep warunge Kang Guntoro sing wis ditutup iku. Aku weruh ana saweneh pamongan ngadeg ngejejer ana kono. Banjur tangane ngrogoh kresek saka njero sak sing digawa. Nuli saka rumangsaku kaya lagi nyawur-nyawurake barang ing ngarep warung iku. Sawise ngono, pamongan kuwi banjur gagian lumaku. Sajak kesusu ninggalake latar ngarep warunge Kang Guntoro iku. Aku dadi ndomblong sapandurat legek. Ora ngerti mengku karep apa dene pawongan kuwi mau ngadeg ing ngarep warung karo nyawur-nyawurake mbuh barang apa. Sawise sawetara aku banjur mlebu warung. Mripat sing maune wis ngantuk dadi padhang maneh. Merga gagas pawongan Nyolowadi ing ngarep warung mau. Nganti para esuk aku ora bisa turu. Nganti wekasane menyang pasar. Gilingake daging. Mripat iki isih mecicil wae. Esuke sawise blonjo saka pasar ndak iling-iling ngarep warung. Mbok menawa wae aku bisa nemokake apa topo. Nanging babar blas ora tinemu apa-apa ing ngarep warung iku.